iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis rasa kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petruk. Ha iya. Awak dhewe luwung baya budidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kae ngarep upacara? Ora. Baris kok ngarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak Pethuke ya, Reng, hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngunekke aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae ora usah melu-melu ya. Kartomarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek pun ketemu manut tak bondo, tak princung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Werantawati. Ngerti yo, Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika role Panakawat. Petruk niku anake bapak. Nek Petruk mati, bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe wani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Gikur tak suwun.
Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Nane na rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, non, aku ra mentolo yen to kowe diajar para sata Kurawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niki wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, non. Tahe wangi. Lek kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sila Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sila Ndrawati. Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sila Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong, nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo, Bagong.
Oh, Kartomarma mundur. Iya, Bopo Penemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kok iki derajate kadang nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurupi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati aku Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bawa Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartomarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Dursasana kok maju dhisik. Ha iki lekae ya mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Oh, kuku karepe dhewe panes maning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe muncatus patung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wantun kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nuwun pangapunten. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ingkang perang mriku sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang mriku Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata Kurawa. Wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan nek sampean mboten ngewangi. Bagong, Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Ko Prabu Mandura, mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Ko Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi ditukani Ko Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula.
Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula kira ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampeyan. Iya, nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur. Wah, dipiyi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piye akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ora iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning didu karo Nenggala pusaka ampuh. Dues. Sinuwun Ndarawati clorot. Ana ngopo Setyaki? Reng, ngapa? Montore juga saka parkiran. Iya. Ayo mulai kayak iki selah-selane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karek ya wong seneng-seneng kaya Gong ora. Wis ayo, iki mulai ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Anak dhewe aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to mbelani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka Garba Ruji Kyai Gada Wesi Kuning. Dasar Purnyata. Koko Prabu pancen wis niat mbelani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa wesi kuning? Yes ben, ayo jajal didu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian, ora edan iki tenanan. Lho. Weh, adal. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban gada wesi kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Setyaki. Setyaki. Setyaki, boten timbalan. Sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Agung Negara Ndarawati iki mau, kowe rak wis matur karo aku, Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang pawareng nata Ndarawati? Malah kowe ngliga Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo gada wesi kuning. Setyaki wonten timbalan. Karemu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Lha cah edan tenan kok.
Bagong ngrene. Hi. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndorowati. Beres ngaku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sik arep tanda tangani apa aku ya rundeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Wis santai-santai, kono dhisik. Ngrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu, wis tak ajar. Nggih. Endi? Mangke rumiyin. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae. Iki kok ki tlonjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niku sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek dinduk alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Bodho-bodho ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajare. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki Wonten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Koko Prabu. Piye? Kula nuwun sewu, kula ingkang nyunaken pangapura. Lho, linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan ngene sing nggawa aku. Ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper? Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dineke mripate cekot, sikile bejing tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Kang. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Tur sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan kaliyan Setyaki menika awit wonten atur ingkang badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula.
Koko Prabu. Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila sapunika ngaten mawon, Koko Prabu kundur wonten negari Ngastina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndarawati, Urantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Urantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusu, men ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lelang dek kapan wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora usah takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tak pun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih ngestakaken dawuh sinuwun.